Nalika jaman Amarta isih kayang tentrem, ana satriya nom-noman aran Raden Bagus. Salah siji prajurit kraton. Raden Bagus kuwi satriya sing pinter lan gagah. Nanging sayang, atine gampang kegawa pengaruh pergaulan. Amarga kerep sesrawungan karo kanca-kanca sing seneng dolan tanpa wates, Raden Bagus alon-alon ninggalke pitutur wong tuwa lan diulang leluhur saka para guru. Pergaulan iku dipimpin dening satriya, wong sing cerdik nanging kekak akal ala. Satriya tansah ngucap, urip wong sepisan nikmatno sakarepmu. Aturan iki gawe urip sepi. Tembung mau dadi Raden Bagus kesasar. Dheweke wiwit tali marang kewajiban orang ngajeni adat para guru kaya nasihat nanging para sepuh. Ing wektu liya Semar manungsa atine ora ayem. Semar matur parang para Pandhawa. Arek enom yen salah pergaulan padha karo mlaku ngengi peteng tanpa dalan. Katone bebas nanging jebul menuju ing jurang. Pandhawa banjur ngutus Werkudara supaya ngelingke Raden Bagus. Nanging amarga kebingungan dening Ndoro Lersulan pergaulan gengsi Raden Bagus malah bersuara adat saka para sing ngasih marang dheweke. Pungkasane Raden Bagus banjur tumindak sinten sajenenge keluarga lan kraton. Rakyat ora percaya meneh, kanca-kanca ninggalke lan satriya sing dadi sebab malah musnah tanpa tilas. Tingkahan yang susah lan kebak-ketun, Raden Bagus lunga nggoro. Dheweke tekaning sawijining sendang sedhik ana tirta kesadaran. Ing kono dheweke ketemu wong tuwa prasaja sing sejatine ora liya Semar. Semar banjur Semar matur kanthi alus, "Le dosa lan luput kuwi pungkasaning urip. Sing dibayani yen kowe ora gelem kening lan ora gelem sinau saka panurutan." Sawise ngombe banyu tirta kasadaran, Raden Bagus dadi padhang. Dheweke misel lan sumedya bali menyang dalan kang bener. Kanthi anda pasal dheweke mulih menyang Amarta nyuwun pangapura marang wong tuwa guru lan rakyat. Semar banjur nutup pitutur. Pergaulan bebas untuk mengamankan sejati, nanging keblinger tanpa arah. Kamardikan sejati yaitu bisa berdiri sangat dan menjaga ngajak tumindak Allah. Wiwit buku iki Raden Bagus dadi kumrat tulodo nurang para nom-noman, wani nolak pergaulan sing rusak lan wani milih dalan becik sanadyan abot.